Halo, halo Luria, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku mungkin aku apa curhat tentang YouTubeku, gue ya YouTube channel YouTubeku sing di mas channel gue. Iki mungkin ceritanya lah do suwe ya. Google gak bosan yang rukun ini. Channel YouTubeku gue sing di mas channel gue, aku wes gak nyekel gue tak dicekel wong liyo, dicekel wong sing DKI sing tak percaya iso berguna. Iso nyokong karirku, iso bener-bener ujang karirku, malah saya akhirnya koyo ngono lah sebenarnya yo. Dicekel DE, tak weno DE, aku es pegah pesan karo wong kuwi. Sing diurusmu duit, tok orang ngerti carane gawe video piye. Nutenge piye, ngene piye, ragate piye, gak ngerti lur, yo ndek gak ngerti. Sing roe mok duwe tok hasile tok kuwi, sing didudoi kuwi tok kuwi. Ndek kontribusi niki mok. Lho, daftar Google AdSense tok. Google AdSense iki yo mamah aku ndek kaya aku gak bodoh. Aku tekok wae ngono didoi yo. Karo wong-wong ngono cara-cara belajar ning YouTube niki kaya. Iki ndek kerja sama niki pas aku pertama-pertama karya-karya aku iki ndek kaya dikenal wong. Aku dijak ketemuan karo wong cak kerja sama deh wong Jakarta. Wong Jakarta ngeri yo. Nek kan ning Lembang ngono. Jakarta aku kudu wong tuwa piye mak aku dijak kerja sama karo wong Jakarta. Piye mak? Yo wis jajalan jare wong iso gawe film ngene. Yo jajalan le yo bismillah. Yo mak, tapi dilalah koyo ngene. Dek kayak gue ngono janjine tapi yo kok piye sih disaiki aku nyuruh cadar. Dek mak kok ngene. Yo kayak sopo apa sih deh nganu yora apa nganu yora pada bisa nih kayak nanya video gue gini malah nanya mumet malah deh sih tidak lima aku karep pengen ya aku pengen ngejak kerja sama wong sing iso gawe nang aku video yos gue sih kalau OTWD gue gawe nang wong gue aku kerja sama karo wong gue karep ngono deh ra gelem gak bisa mas ini harus kita berdua yo. Nanti lah hasilnya gimana? Ya sih dulu is duit tau gue, aku sadar gue nyampe ngerti YouTube gue wes berpenghasilan. Aku wes ngerti sadar gue, pas ada hasilnya, deh is untuk gue, pengennya menangan untuk gue. Padahal YouTube gue tanpa aku gay video rapa kalian jalan. Wong aku wae yo, orang iso gay video gini. Aku ki jujur lor, wong gay iso. Aku ki gay iso ngedit video, gay iso ngerti TV kan video-video gue ceplos-ceplos untuk gue. Wong iki lo, video iki yo iso nek backsound iki aku lapo iki lho aku petrinan petrinan yo iki son petrinan iki yo iki aku petrinan iki iki sone kita coba kita cas apa nih apa Robert kita cas ning kene karo petrinan aja wis dite ben enek backsone ben dadi wong ngrungokno ora boring gak bosen konten kreator kuwi dituntut sak kreatif mungkin yo. Apa nang wonge syukur-syukur duit ting. Lah aku iki dhewean e. Apa nang aku gak iso ngedit. Ya sini lah. Dengan keterbatasan iso kudu sak kreatif mungkin. Mungkin tak boleh ana sak iki. Yo nek. Lah wong iki nuntute yo ngene. Kamu harus buat video mas ini mau di doi sampel itu mau di doi lo kamu harus buatin lo yang viral ini viral dasem lo mas yoi iki orang ngerti rekasannya mau ini iki gak video iki piye panas-panas semudan-kudanan dek kaya gak video aku kadangnya aku malah salut karo mas-mas yang gue lo mas terus pun banget mas yo wes dewa gawe film gawe video sing dodo gue tanpa ane barang apa-apa dek kaya untuk sponsor yo bidui orang dibayar wis gak popo mas yo wis mat berkarya meneh wae mas iki aku bukan dadi youtuber iya mas bismillah yo tapi kowe iki orang regati blas mas tak kandhani mas yo tukang ojek ben iso didareni tukang ojek iki kudu duwe mok kudu duwe motor lah aku youtuber iki iso tuku kamera iki alhamdulillah iki hasil jerih payahe wong tuaku iki pakku yo adol sapi warisan keluarga
harta keluarga didol digawe Pakku. Iki hasilnya Pakku ngarit, aku ngarit, Pakku makku nimpal kabeh yo. Dikutu kamera mergo Pakku makku nyupport aku ning bidang iki. Iki wis ana hasilnya malah di anu ndek wong sing ora ngerti apa-apa padahal YouTube ki sing gawe aku ket awal. YouTube ki ket awal ki sing gawe aku. Ndek iki ora blas. Malah ndek iki menyenteni hasilnya, ngenteni hasilnya, hasilnya. Wes aku mangkel utekku butrek. Malah ndek iki nganu. Nganune aku apa jenenge? Klo. Malah nantang aku. Saya tak bayar sih. Nikmati gratis ongkir. Dia malah nantang aku. Cobaan mas kamu buat YouTube. YouTube lagi. Cobaan kamu buat YouTube lagi kalau tanpa campur tangan aku bisa apa? Bisa enggak? Apa YouTube ini kayak gini ya? Kayak gini dasem ngono. Wes gawe video iki bendino iki aku kok. Oh, kowe iki ora ana apa-apa. Kowe iki ora ana apa-apa. Wes gawe video iki kencang. Sing ngomong iki lho ya, ngene iki lho. Iki aku. Pikiran apa-apa aneh mas Uki, ya Allah, ya Uki terima kan Google AdSense terus bar kuwi tok wis bar pisan tok kuwi. Terus mau apa nek kuwi, eh? Mau apa nek? Kan YouTube apa nek? Wong YouTube mung berno bar kok Google AdSense ya wis bar ya wis ngenteni ning kono ya wis sih. Ngono tok iki. Nggih bidik ki angel mas konten kreator iki ya Allah, ya. Untung aku wong iki ya lonto ngene. Alhamdulillah iki tok konten ae. Alhamdulillah iki iso menghibur masyarakat. Tapi konten antu iki ning YouTube kuwi iki mung kopasan soko IG tak kayak neng YouTube lah. Aku jenis rada piye ngono nek neng YouTube lho. Rada miris nek aku ora YouTube iki. Ki nek wong sing ngejak kerja sama, yes, kerja sama dek kasih aku sing ngerti mas jenis mas anu kuwi. Dek iso gawe aku video, iso gawe aku film. Aku wis percaya wis OTW lho OTW iki contone kuwi. Terus kenalan kuwi wong akeh ngejak kerja sama kuwi, dek malah mon. Sejane iki kudune iki nurut aku. Pernah melakukan menurut kue masa orang-orang mas, mas aku gak nyokok aja mas ya terus saiki YouTube gue PPN mas band jadi dalam panganem aku ki percaya aja kok apa sing awet dewe yang kayak dalam bahkan jadi dalam awet dewe apa sing awet dewe tutupi bakalan nutupi ganggu awet dewe wes toh aku percaya mas kabeh ki balik ning awake dhewe gak apa-apa mas muga-muga ya sukses dunia akhirat yo. Terima kasih atas apresiasi nem bagi konten kreator selama iki yo. Ngene iki toh yo ora mung hasil tok mas yo tapi prosesnya ini lho apa sing di nganu iki yo didelok yo ora mung duit tok mantane ya Allah duit tok mumet anggere susah-susah mbek duit iki mumet lho. Maka masalah dua ini gurih mas, penting ini video ini lho ber iso up terus bendino ini lho ya orang bendino akhirnya kentang seminggu pisan, orang minggu pisan YouTube ini iso enak anu-anu ini lho enak variasi ini lho bisa kerja sama orang kok malah mau aku mumet terus jupon sih gak apa-apa gak masalah aku buat tantang pokoknya jadi YouTube ya ya wis bismillah wae mas yo. Akhirnya kok saya nyupet kok bismillah wae bismillah gak apa-apa mas pek-peken ya wong ini kayak zaman ini kayak wah mana saya buatkan video gini ya saya bisa ya bisa bisa goreng gak apa-apa mas karena ngerti wong tua aku nyupot malah aku apa penjara no penjara no dasem no orang yang kontak kerja nih sih apa bo apa jenisnya penjara no pelacan pelacan nama baik ini sih apa aku nyebut nama enam mungkin pelajaran nama baik mungkin ini gigi gigi YouTube ku kok malah hasilnya gigi gigi hasilnya gigi genku mas orang gen 6 malah bok aku mau tawa no orang masalah mak aku sih ngongkon wes pek-pek nele jadi wes benti pek nele jadi orang bok orang anu dari lo ada balasan nih iya mak mas aku nurut wong tua ya gak apa-apa mas gak masalah aku penjara no yo monggo mas gak masalah aku siap apa yang tak lakoni tak tanggung jawab no gak masalah mas aku mas gak wedi aku mau kayak gigi saya ngajak dek kaya kok bodohku yo gelem wong seorang ngerti asal usulnya kok yo tak iyo nih
mari dek kae yo yo yo. Gak apa-apa, Mas. Lemah telus Gusti Allah sing bales, lemah garing Gusti Allah sing paring. Pak carik ketone kwalik, ora lirik ora duwe dhuwit. Bayan swalamo dan man megawe mo. Lah kowe kuwi mamergawe kok. Enten hasile. Ya sing mergawe kuwi lho. Anu hasile sih. Wis mergawe ora ana hasile. Sing ngenteni hasile wis tawe-cawe. Walah ati rasane ya Allah ya Allah. Sing mari mumet ning pikiran iki tok. Kuwi tok aku jujur Mas kuwi. Gawe konten jembale yang tok ngene. Walah pernah nyasak-nyasake gedange wong iki ya. Berat. Gak apa-apa. Totalitas tanpa batas. Mangan apa tas meninggal dunia. Gak apa-apa lur ya. Yes, aku wis matur suwun karo sampean-sampean iki, jenengan kabeh iki nyupot aku. Ya YouTube anyar lur ya. Monggo di-subscribe ini sore iki, Dimas Super iki. Gak masalah aku gawe pawaneh baleni neh gak masalah. Sing liyane ber ber digowo wong. Gak apa-apa ber diwedaran pangane ngono. Wong kok diputer-puter, dipleter ya, Mas, Mas. Kok sembuh pleterne aku ki opo, bandaku. Nek trimo bandaku Mas, yo jek akeh bandane, Mas. Yo. Wong pakku ki tukang ngecek, makku ki tukang pijet. Dodol bayem. Nek trimo bandaku jek akeh bandane, lho banget, ya Allah, kok enek ae wong sing nganu ki lho. Apa ngubah nasib koyo angel koyo ngene, ya Allah. Wes aku lho pengen buktekno YouTube ki menghasilkan tenan to ora to? Tenan to ora to? Iki wis enek kok delalah kuwi malah kok ngono. Wis ora nek YouTube kok ngono-ngono wae, aku pengen cek kerja sama wong. Apa wedi nek bayaran kalong ngono? Iya. Ya Allah, Mas, Mas, Mas. Ojo ngono, Mas. Sepenting ki karya, Mas, yo. Karya ki nek seneng wong kuwi yo. Malah kayak aplus karya ini api ini pentingnya karyanya Mas butuh duitnya ya aku ngerti kat awal no, nek apa sih mbak golek duit no, aku wega Mas anu kerja sama karo gue ya wega tenang gini apa wega mau ngerti ngomong saya mati nih.